Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga ing mriki kula badhe nyekaraken Sekar Caping Gunung maknanipun sedekah. Gunane sedekah kanggo sangu yen wis pejah sira sowan Allah ora bakal nampa susah. Sarate sedekah kanthi tulus terusing manah ora golek gagah apa maneh benda diwah prakanca enggal padha den elinga nang donya iku mung sedhela ayo padha ngibadah manembah ngersane Allah aja padha wegah Allah bakal paring berkah. Mekaten wonten lepat nyuwun pangapunten, mugi wonten manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.